Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim. Wasainal insana biwalidayhi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laisa laka bi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis solihin. Wa wassaynal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wassaynal lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa. Manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirna utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat nda hasanen kang duweni sifat apik. Bi ayu birrohuma kelawan gambar rento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayu birro gambare arep yanto ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun meksa sapa walidaka ka ing sira litus syirika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi klan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara le sakang ora ana iku laka kedhe sira bi lan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu ma'rifatul maklum manane muwafaqatul waqi'i tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmu. Fala tutik mongko aja taat sira subhanallah. Mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraqi ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraqi ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kumaring ingsun marjiukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum ing sira kabeh bimaklan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malih ingsun kum ing sira kabeh bihi klan mata malu waladina te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amil lan lakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh lalu tekhilan nakum wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lanu tekhilan nagum nyektine bakal nglebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat alebono fis sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh manane al anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali bi an nahsyurahum gambare araf yen to ngirik ingsun gum ing para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya mau sertane anbiya lan auliya pun iki kula terangaken terus ngendikane ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misale ki dhe wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku kliru mau gak nglarani tok tapi nopo ora tau ngekeki dhuwit mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan dari alasane sibuk ngiyai nganti ra birrul waliden kliru niku dadi wong tuwa nomor 1 kula niku mboten sombong kula niku sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kalau nanti isin ngajak tamu bercat lumo, jebule mobil kula ora ono. Karena ana peraturan khusus ibu ora usah pamit. Dados ngeten nggih. Orang larani lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapii iku maknane ora sekedar gak
nglarani. Jadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nek ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pangeran kudune napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, nek ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora entuk, ora oleh kok golek tok ora entuk repot, kudu kasil. Wong ben di sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen di sepeda motor kan kredit. Kredit itu tegang to ora? Tegang. Sak wulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani iki tentang birrul walidain wali birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni iku menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Manane menangi sak periode. Nggih menangi manane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni ku nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben bu swarga kudu ibu niku syaraté. Cerewet. Lha wong ape sowan Nabi ku iso ora oleh, gara-gara kon ngurusi dik. Nek nak sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mane kula niku termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh. Perkarane sowan Nabi wae dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti wae. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukna sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya itu dekne nate de penyakit baros penyakit napa kados panu putih terus ilang. Illa mau diadirham. Kecuali mau ana ngiling-ngilingan mau diadirham. Terus sakniki sak dhuwit koin 500-an lho. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam. Aku salamku sampai no dekne terus kowe kudu fal yastaghfir lakum, jaluk sepura kanggo dekne. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar itu tiap ana rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali ndak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubahu bihi. Yaquluna innahu majnun. Ya ana wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Yo wong edan mergo. Lane kepen dadi wali edan sik sampeyan paham. Daftar edan sik urutan. Tapi majrun fillah ora edan perkara BPKB niku stres iki. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong komentari kowe napa. Itu. Nah, sampeyan asli ora usah napa. Wis napa? Edan ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munazira bi ghairi ana in wal jununu bununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengin ngalim tapi ra ikhtiar ngene apa? Edan. Dadi edan iku wal jununu fununu. Edan iku maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis sedia. Jenenge edan niku napa? Kata, buatan sing teng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam.
Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu. Niki rungono iki, Umar itu ketemu. Ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk ini aku sing ngongkon Kanjeng Nabi. Terus gelem donga terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jair Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun terus nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin ini wali jenis Haram di Edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasane asli bahasane riwayat ya. Wong ku nak kepengen banget cara wong Jawa ke Edan ketemu iki. Manane kepengen banget tuh cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ki ngoten dite Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiyang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arofa minha ikhtalafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, nggih kenal. Nak ora sejenis nggih mboten napa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman nggih sering, semua ulama salaman kadang enggak mau. Enggak maunya itu bukan karena sombong yang tadi mau kalau terang nggih sore. Zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Engko kowe wis kadung ngino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujub sombong. Dadi kowe wis kadung ngino nggon biluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi napa? Dadi napa? Sombong. Mulane dari Dawi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Mergo napa zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dino rawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan Uwais Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Enggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah, wasiati beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiate alaikum bil jamaah. Yen aku kepengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, nak kepengen selamat kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini rungokno. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah, banyak asing, banyak macam-macam. Nah, kumpul wong repot. Wong ora kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mesine dadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan opo njaluk donga sugih. Lha lucu terkenal meyakini si A iku wali bareng sowan kok njuk sugih, njuk dadi bupati. Padahal maknane wali iku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu manusia yo gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikeki dhuwit? Wong nganti kepen gak ada dhuwit ora kos dhuwit malah bokek ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikeki dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nak badhe sedekah kiai terus arta kula ben tambah kathah.
Kowe kepengen tambah akeh kok mbok kurangi pek enak. Jadi mau kepengen tambah akeh iki kok kalong wis pek enak. Kok mangkel ya. Mergo tinggo sarana napa penggandaan napa. Wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau Dimas Kanjeng kan modus ya modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Was Al-Qarni itu legenda tenan. Dia enggak pernah punya makanan, enggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang enggak bisa ditiru lagi dekne ora tau Jumatan. Mergo ora tau ndek pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Dadi cara madzhab dekne. Pakaian sing ora kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Oh, ora lane ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah, sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftarannya. Itu wali kan ono aktop, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue manakib waya anjab, waya aktop, waya dados, waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamae nopo tiflun. Kecil artinya kok cacilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Kok cacilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan mangan. Wis pokoke dunia ora usah dipikir, wis ono sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Wong cacilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Ora kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Caci lewu ora duwe napa? Syahwat ati nafsu. Terus kowe wali apa? Aktor ku patoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng napa? Jadi macam-macam. Lah Was Al-Qarni kelasé mun wali kutub, patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas. Makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu tidak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa diikuti. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat, Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Lagi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Malah dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdol timbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes, cara ora protes dia ora pati nabi sing afdol. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Saya ulang lagi, li annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini krungono tenan ya. Awas kena keliru. Kalau balen malih ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur dia ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah di wali. Nak ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jadam nak tepak ono sing yakin ke wali. Nek ora tepak darane wong edan kan pilihane kok loro tok. Nah niki rukun tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon faqih, maka akan mengidolakan Nabi Musa. Yaitu adamu sobri li annahu la yasbiru an mungkarin ro'a. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fikih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari, fal yughayyiruhu biyadi, fa ilam yastati
fabilisani, fa illam yastati fa biqalbi. Wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang mungkar. Tapi ngomong maca kitab ora ngono, carane maca wis ngidolakno wali sik. Dadi Nabi Musa piye to? Dikandani kon sabar kok gak sabar. Goblokmu lho, wong maksiat kok di sabar. Paham ta? Paham kan lagi paham Rohin? Mun dhisik wis tau keliru mesti. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik karena enggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mulane wae kula mun janji panjenengan insyaallah wae nek urip kula mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitunge eksak. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungono kene awas nak salah neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih benar riyen kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sale 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyuguhi teh, winara, baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga, enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, oleh beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut to ngene. Sampai cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu. Karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Es pantau pasete tamu disuguhi sih. Mergo nak dicontohno iku mesti kita goblok. Misalnya ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning Ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning Ratan. Terus ke bareng mbok delok tak kelambinan sih. Napa? Rok kecelakaan kejet-kejet jadi tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelintir rugen toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal. Terus saja rugen katokan cekak nulung wong kan enggak ideal, mungkin enggak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelambinan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham juga maksud. Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare, pun Pak kula warai, baru warai lagi gek teh, baru warai lagi kokonadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kalau teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadat nang Malioboro. Paham nggih? Ketemu ning Sarkem nggih syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid aduse itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya? Soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu enggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga.
Salah wonten tiyang biasa gojekan ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Ruhin, sak waline teko, Pak Ruhin kula kepengin anak kula jenengan kawekno ngeten-ngeten. Ruhin kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap, dereng gadah dhuwit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau gak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu. Lah soal dekne nentang, kula ki nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan pokoke kawin saiki, iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nek saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikei kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fokus ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak uang kecelakaan. Wong apa kentir banjir atau kecelakaan ning dalan. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal apa saat itu juga kamu tolong? Nah, misalnya kelambine Rugen pas bledhe ana kecelakaan, terus noto kelambi C, kaosan C, terus amit C. Amit nggih. Saya umam kebakaran, mosok etika dijogo. Ngapunten Kang Mustofa, badhe nyuwun tulung, nganggur mboten. Apa? Nggih kamutan nggih ganggu. Maklo kebakaran wis rak mati kabeh sama mamu. Ya kudu elek iki lho mah kobong wis kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kang sinten mawon sing ngaji kula, nek ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning mal yo huru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid, gak apa-apa nanti mandi. Pokoknya saat itu, soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin nggih pangeran sitok, nggih pun mboten tiga malih nggih setunggal nggih. Pun nabine jenengan pun mboten dewa niki nggih Muhammad nggih saking pun nggih pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu napa? Bahasa Arab. Biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai pun. Kula niku kiai napa? Ya. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad karena wong kiai kok tersangka. Pokoknya salah, ora usah arani murtad. Pokoknya napa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi ora usah mbok arani napa? Murtad. Karena enggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak not teh, jebule wong kafir iku mati wae iku perkara tenan aja. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning Ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni klambenan, pas ana truk liwat, entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok ikira kan gak diplindes truk. Gara-gara kayak kelambenan sih ana truk liwat. Protes. Mesti pengen nyala ini saking goblok kita gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah bodoh saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gaekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tenggene kitab Takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sing paten apa prosesi.
Tapi kula niku teng daerah Pantura nggih kula pancen kathah tiyang alim dadi penak. Kula berkali-kali wonten tiyang ngoten nggih. Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok ke liya jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim jek akeh. Nah, wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka kene. Wis ra ngeloni ora rasane. Jadi kudu langsung wehen. Kawin? Ya saat itu juga soalnya saya kawin no. Sekseni sono liwat telur. Sisi loro kene. Hari itu prosesi ya, prosesi gak masalah untuk dulur-dulur diomongi. Niki nek kampun kemarin jam sekian tengisor apa rambutane Rogen sini tiang liwat be kedua teng mriku wis kok terangno terus. Jadi ku hebate ulama nggih. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Mergo ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya wong kecelakaan, kejet-kejet, kaya kelambinan sik lagi mbok tulung, jebule truk liwat plotes mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ora nganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andekan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Nggih mboten kudu salim kula kan delok bapak iki, tapi jelas dilatih lah. Karena sebenarnya serana alim fikih rusak donya. Saniki kata tokoh besar tapi tidak alim fikih. Dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Kenapa harus? Harus langsung. Eling-eling ya. Cuma nggih kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ora cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu keekstrimen lah. Kalau itu keekstrimen saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaane Wes Al-Qarni nggih ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Karena kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula teng mriki sing ditakdir sugih. Saya yakin dunya wae pangeran. Ora usah mbok kene wong langsung, kowe kadang sudon mbek sing mbok kei. Wis biasa tetep kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya niki fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugeng. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api etia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini napa ihsan. Ini pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai ku sing penting golek rai ngarepe kiai. Dadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan masuk kiai ra seneng disowani ya gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini dilakoni tapi semangatnya men apa? Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ini rasuan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah api kiai ora kok sowan kiai. Sowan nomor 2 3 saged. Lani masyhur iku ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad dari jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fihi ma fajahid. Kalau gitu kamu tidak usah ikut perang, cukup birrul
Cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdhalul khalqi itu saja bisa mewajibkan menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walid. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krono demo ndak bisa, wong sing jihad nderekno Nabi wae saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema tadi saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate Nabi berbuat sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sowan kula Gus ibu kula pun mati, Gus kula ge mun tak kathah. Nek kathah apa? Di rumah ke lumpuh macam-macam kula rumah mun tak. Terus piye? Ya mun dhuwit kula ge terus kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye? Terus piye maksudnya perasaan terus piye? Nggih ngoten. Padahal arti sekolah terang. Kowe iku lem kapitalis iki. Rumah ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti kayak kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun. Kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat, aku serah tertarik nangis kok ngenteni diwarai. Mestinya nak kowe iku wong akhirat, seneng ngapi wong tua kan apik. Durasine tambah panjang, tambah apik. Apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik, yaitu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo parah. Lah nek ngentekno dhuwit ra wong tuwa tok masih kowe sehat ngentekno dhuwit. Lah kene rokok ngalung ngidul dengak-dengak kok ora ngentekno dhuwit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau ora ngentekno dhuwit. Soal ngentekno dhuwit ra kudu wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik iki. Ini biasa ae. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nang ngurmat ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kaya ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong akeh. Terus saja kaya Rugen wis kalong piro gini. 50 kan? 50. Misale swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestine ki sing ngurmat cah cilik, cok umur lagi kalong sithik aku kalong. Tetapi kita istilahnya umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yamin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal. Saya tak takok, umur swidak sebelah koni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho itu. Nah istilah ulama dhisik ku wa umri uti umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La wa dzambi uti dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah, saya ini uang gak kan istilah itu umurnya itu tambah kondi, swidak dikurangi 50 kok. Tapi kalau lagi nanti bantah sampai santri. Tapi kan jurah lucu, Gus. Misalnya kelahiran 2000, terus saya ini umur 2005 tak kok. Umurnya saya ini tambah piro, kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ya ono. Ya sing bantah ya wong goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah tapi keyakinan menapa
kurang. Pantas-pantasnya melok-melok goblok semua ditambah, tapi hatimu pinter maknane napa? Maknane napa? Kurang. Riyen niku wonten periode kados Sayyid riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nuwun sewu wonten tiyang sing ditedir lumpuh, ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu, aku kok tangisi piye? Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok napa dangdut ora maksiat. Dhisik ku wong penak. Dadi lara iku wis dijawab enteng. Saiki ora iya, ojo lara ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasane. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Boleh sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya serasa kelayaban, Di saya itu koyok gampang ya, jadi ulama, jadi wali, saya daftar uji angel ya, zaman itu kacau. Dia lengi-lengi, wow, sing kulo lengi-lengi fatwa oke. Pokoknya nak ono barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid. Iki kabeh kudu dilakoni fauron, lengi-lengi kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampai teng kampus, ono konco non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, Mas saya ingin Islam, coba lah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat, kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng. Pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Mohon kula terusaken. Wa minan nasilan iku setengah saking manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam bela agamane Allah. Ja'ala mengko gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa. Utawa oleh mulasara manusa ning ndekne, adzahum tegese oleh nglarakno annas lagu maring man. Ka'adzabillahi digawe kaya setara siksane Allah. Fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine mindu saking man. Fayuti agu mongko taat sapa man hum ing annas sing yudunahu. Akhire fayunafik mongko munafik, fayunafiku mongko munafik utawa fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen aki iki sing boten fanatik nahwu nggih biasa bacane fayuti hum fayunafiku, tapi ono nggih sing fanatik maca fayuti ahum fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet itu. Dadi ana fa sebab niku sakwise iku kudu nasab. Tapi nek umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sembulet itu, boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi ki ana wong iki wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udhiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in jaa wala in lam qasam lam qasam wala in jaa tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirabbika saing pangeran sira fa ghanimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin layaku lan naiktine ngucap sapa wong iku mau udifatin buang min sange layaku lan apa nun raf ya apa nun rafa litawali nunat krana tompa-tampane layaku lunna inna kunna ma'akum. Wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak. Wawu layakulun lan dibuang asline kan layakulunan iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro.
Inna sak temene kita iku kunana kita makum sertane sira kabeh fil iman ing dalem iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Na ing kita ngekeki fil mati ing dalam ghanimah. Fa asyrikuna mongko mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita na ing kita bagi sira kabeh na ing kita fil mati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala walisa wala in ja'a nasrum mir rabbika. Awale sana ta ora ana sapa apa-apa iku bi alamat dat sing luweh mirsani ai bi alimin tiksedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita dadi layakuluna nganggo wawu napa jamak padahal ngarepe wau napa ja'ala fitnatan nasi nganggo napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ngene napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa khudi famir nun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i ya niku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana tarana sapa apa iku be alama iku dat sing luwih pirsa bi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong sak alam kabeh iku lubi tegese atine wong sak alam kabeh minal iman sing iman ban nifaq lan nifaq bala mesti Allah iku pirsa wala lamal laitine temen pirsa sapa apa alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa alladzina bi qulubihim kan atine wong akeh wala alaman lan yektine pirsa sapa wa taala al munafiqina ing pira-pira munafik fa yujazi mongko males sapa wa taala al fariqa ini ing kelompok loro wala mutaif lam fil fi'laini dan fi'l loro kula mukosam ini kula mukosam wa qala alladzina kafaru ini kula terangaken nggih menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen niku pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal, sinten? Bilal terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar Yasir mbek sinten? Sumayyah niku sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Nggih, terus mulai dhisik ulama itu ya udah biasa duduk di santai. Mulane ana ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau balik ini malah ngomong khusuk-khusuk kasus narasi terang bolak-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong fa'ina makanu fasama napa? Fa'ina matwalu fasama napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim niku nak teng Baitul Ma'mur, teng kene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis sing ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slender maknanya gegere ditempelekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mulane ngendikane sinten? Imam Nawawi. Donga iku kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dongane Sayyid Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa? Kiblat. Jadi eling-eling nggih sunat iku ora usah bertaruh dihukumi napa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri napa langsung napa nggih setelah duduke terus sempurna mboten duduk santai. Duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae wis ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman ndak, Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi.
Wa innar rajula kula cek apal hadise la yudhu lahul mi'syar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu syikkan wa ma yasuddu dzalika antini dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep iman. Nabi cerita sing terakhir dan sebagian mereka iman terus alqadu lahu naron wong-wong kafir iku gawe geni ning kubangan kaya sing nggo boto ngobong boten ngobong boto ngobong lho kan batu apa gamping kira tanah sing nggo ngobong batu napa itu kan kubangan kayune gede-gede malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa geni wis bariku terus wong sing mukmin dicemplungno bar dicemplungno diguyu-guyu iku ya tetep iman kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga mulane kadang wong alim jalik donga ngamuk ya ana sanate kowe wae sing ra roh. Mane kula kadang diprotes Gus Pak wong alim jalik donga ngamuk kowe ora roh sanate ngamuk aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga wong iman demi iman kadang ya cukup. Kok kadang wong njaluk donga iku faktore kesu. Lha iki sing diceritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut was-sama idzatil burud wal yaumil ma'ud wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong wis disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud wis ngono dikeploki diguyu-guyu. Ketika wong Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikeploki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho. Iman dhisik iku anane entuk siksa, ana sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang akeh kecangkeman sangu kurang, tambah elek meneh. Tambah afhasul fawahish jorok banget. Zaman dhisik dakwah ditutuki diancam dipateni saiki dakwah disangoni lho kok muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah nak goblok aja nemen-nemen nak ati elek ya aja nemen. Ngono tak jare nggowo liwa al-Islam, sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah. Riyen gara-gara Islam nganti nglakoni apa? Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nganti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin iku di kail lift duka dikai gondola ora roh pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin iku sampe dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi mulane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang zurun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tubir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Walhasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet-kejet. Yo guyu kan, mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabassamun. Mane kaya kudu dendam dadi tanggamu sing ngenyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kowe sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu napa? Ning donya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari tanggane sing ngenyek ning neraka keren nak ngono. Jebule walian. Ana kira dinyek melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham kan yo? Dinyek di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo wakeh. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhaku. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syukur. Wis nyekso jek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampean wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyekso. Eling-eling napa alal aro iki napa yang mun kula terusno nggih.
Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun aidinana tekse anut agama ingsun wal nahmil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina nggih anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah malah siap nanggung kok dadi nek kuno mlete ku ya akeh lan wong Islam kudu mlete sing sumbut ta mlete tok ora sumbut wal amru ta amaru bi ma'al khabari lan bi ma'na khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoya hum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir bi hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoya hum sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Wong Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamne kufar iku lakal dibunang tine goroh kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna yang tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarohum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan lan pira-pira beban ma'asqalihim sertane bebane sing digawa kufar biqaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten nggih kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, pulang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu. Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Jong sampeyan ning akhirat. Iku sing dijaluki tulung yo sing ana. Barang ra ana yo ora iso nulung. Ngono tok. Jong sampeyan ning akhirat sing iso nulung barang sing ana. Nek sing ra ana ora iso nulung wong ora ana. Yo ngono tok dolan baleni. Jong sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Siswa nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat apa? Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir siswa. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah iku zat sing wajib wujud. Allah iku zat sing wajib. Saiki sampean tak bedheki, sebenarnya akhirat iku kowe golek misale biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ana napa? Sing ana iku apa? Mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota, kowe bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lang berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Lah saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jare atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Kowe Islam kok nyebut Allah jare gak napa? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut, yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang didho. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah apa liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi saya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujude. Jadi saya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi begitu juga amale sampeyan, ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu
Amalane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Dadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in saraq. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ora wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ora bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nak Allah nyepura ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin melarat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nak Allah bahasakno. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balen menen. Tapi aja kulo kene iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok dak penjara, mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasane piye? Ruhin kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye? Duitku dijual Ruhin jare jenengan ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe, sing duwe aku pangeran, kowe kecangkeman. Juga ten kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen niku, "Lha ikhlas ra ikhlas iki dhuwitku," jare pangeran. Dadi pangeran nak nyepuro dosa iku gampang banget perkarane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Dadi mulane Nabi Adam iku mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam Ruhin nyolong sepeda motornya Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Malah ngandani mos mbek dulur aja ngono, bebasno wae wong digo dulure kok. Oke. Iku sok ben sampe ning akhirat lho ora saiki lho. Iku sok ben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosa ku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu nyane Allah ora iso rido. Lah yo ning donya aja ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasane piye sebagai akhirat? Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Berarti Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mergo Allah tok sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru iku malah enak, Gus swarga menamung fadhole Allah, namung rahmate Allah. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya guling-gilingan. Mulane masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana muznibun, ana mukhtiun, ana asi. Antara khimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasayah liban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali ini rada jadab ngomong tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang rahmate pangeran. Jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, ya kan ya ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dunubuhu wa in kanat istazabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nang ngekeki rojak teng kawulane wis nenggone umat wis sepuro kabeh. Karena cara Allah ya enteng wae.
Tapi masalahnya, nak istitakdir seneng dosa, nggak larang lafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sampe gremeng. Ana subhanallah lagi pitu wis genti. Soalnya terus kula nu curiga tiang-tiang sing wiridan. Kula Gus semengi maca la ilaha ping 10.000 jebul suwat. 100 sing mau suwat sejarah anggere ngono ya Gus. 100. Jebul 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10, 50 no. Separah. Jadi eling-eling ya, terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman ya iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum napa tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ngeten iki rumah tenan iki sing ngaji sing Arab mungkin ngertos. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya ini apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan. Kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok-blok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini ono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujudan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujudan nisbiyan, ada wujudan i'tibariyan, ada wujudan dzihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antemno badhe rugen ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima rupane ijo. Iftira, saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora ono sing ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu ndak ada. Lah gak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nak bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktore bela. Mergo iku sing Lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud enti Gusti ya kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis inama ya taqabbal wa minal muttaqin nek kowe takwa ya sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong iku dilebokno napa? Suwarga. Lah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Paham tak maksudnya? Jadi eleng-eleng ini wujud wahin. HP. Kalau begini namanya kumpul istimak. Kalau gini iftira. Tapi istimak sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, kowe iso muni istimak itu wujud. Barang endi? Golekno HP, ngetak jejero jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejero jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul iku endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi dua hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mulane cantik itu ora wujud kan. Kowe iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhum ngono wae.
Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikene aku ora dolan. Mana ke protes kok saudarane ayu ku mripat ku piye. Mergo cantik ku napa kan? Iktibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak ana wong Afrika diperkosa. Kuru hitung kuwi jare rote udul arep kowe ora gelem mesti kono. Kono kowe ora gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal to ora? Gak jawab ya. Iki nanti. Pokoknya kan diperkosa iso. Ya karena itu nisbi itu kak sing wujud yo kritinge iku sing kapan wujud iku wong Afrika. Ayune empo, ayu ora jelas. Ngene nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora iku ora wujud. Tapi misalnya sampean bantah kalau ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah ya beda napa? Konsensus. Wong Afrika itu cara wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan mbek wong Papua ngireng-ngireng. Kalau kamu lihat orang putih itu aneh, orang kok putih kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah, kok aneh caranya. Kesaroi dia putih ke sapi itu seperti itu repot terus malah repot. Sesuai kok Madura kabeh cara berpikir terus. Dileng-eleng ya terus ben sampean yakin nih melane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku zat sing wajibil wujud. Zat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang la yu'aqqalu ma'nahu nek Allah iku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah niku. Kalau nanti didebat nggih teng ati kula nggih setan sing debat. Kan ngendikane Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu ngeridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqallaha. Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ngendikane Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, ya mau kalau suwon sana ndelok TV ya nek seneng mangan nek seneng turu. Engko setan pengen ki was-was jebule wong ngorok kan ngenteni sesuk. Sesuk dinteni jebule tangi turu ngopi. Bar ngopi dinteni jebule mikir BPKB kan bingung deh. Jebule ora tau mikir filsafat Allah mau. Lah iku mulane wong bingung utang kadang dadi swargane. Perkarane ora mikir Allah. Kok nak mikir Allah malah kena pikirane setan. Faman khalaqahu sing gawe Allah iku. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ya ayate pangeran. Ngene iku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang ghairi wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham nggak maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Itu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kedarani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok dadi sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu.
kamu silakan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno itu sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Kan disebut kul ayyu syai'in akbaru syahadah qulil lah. Paham sing maksud ya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi, mak ngene ngene tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Lane goblok kok melarat ning kene wae, aku pe turu terus. Ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ora gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Wis bingung setan ape godho iki piye. Kemudian nak setan wedok kan isen roh ora kelambinan. Akhirnya malah ati godo. Mulane Kanjeng Nabi yen figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soriful iman. Wis jonggo iman apik. Tapi kula ulang jenengan nggih carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqu. Wali saluna yang bakal den takoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ama sing perkara kang ana sapa ngake yaftaruna gawe-gawe sapa ngake. Yang dibuna tegese gawe-gawe sapa ngake ala wa atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, dimaki-maki itu. Terus tak ke ini umat uji beli reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya taubeh. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Ada takoi. Ben swarga tan neraka hen, swarga. Tunjuk widadari pira kita mulai. Wis nek takoi. Gak ada neraka hen. Tapi apik takoke ora napa? Taubeh. Fil-filaini dan filur. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nak manani sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece pokoke sing ngene kula ora takok api-apian kok. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu telam fil-filaini dan filur iku lamu kosamin lam kosam. Wa khudi falantin juang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone napa walah miluna kalian fa'ile walisaluna rupane alwawu wawu ini maksudnya wawu wa nun rof ilah rof